gak disuntik. Iki dijupuk darahe. Pripun lek ora disuntik? Iki dijupuk darahe di gawa nang laboratorium mau ngecek hasilnya vaksin. Hasilnya vaksin itu efektif apa enggak. Jadi kanggo deteksi penyakit lebih awal dan bisa mengantisipasi tidak gak nganti sakit ya. Ngerti ya kamu? Ngerti. Ya wis. Cukup sakmene ya kanca-kanca videoku. Assalamualaikum. Dadah.